Aja lali babalengku Gimana jangan Iya, terima kasih. Aku protes karo pengendangi. Wis enak-enak mlebu nggon jaranan. Kendangan jaranan kok diwalik dangdut neh. Iki rung tau weruh ki jogetane tatin, jogetan tradisional, tari tradisional Yogya ki. Iki Apa tari ngono aku? apa kuwi? Angguk. Angguk Kulon Progo nggih. angguk wis Dolalak apa angguk? wis dolalak kena angguk kena. Ayo Padha. joget aku tak nonton. Kok penak menonton? Lah aku dudu kasir masa kondangan. Tanggap no. Hah? Tanggap. Terus duwe gawe apa kok? Ya Oh, wis aja. Iso le, dolalak panggung iso ya le. Iso le. Lagune So. jarum-jarum kae lho Mas biasane. Pokoke iso. Pokoke iso. Nek ora ya rasa sesuk kapan-kapan wae Mas. Soale iki sing nanggap ping Pak Degareng. Anu. Sesuk tak latih sik. Pak Degareng nggih. Wong jane sing nembang kuwi iso kok. Pilih. Sing tak ajari ya. Oh, dojok golek pangan kok angel. Angel ya. Ya ning Menika sampun. anu Nggih, boko sampun sithik, dipun boko aturaken. sithik. Nggih, niki wae ya wis ana reyokane ning mung sithik. Nggih, niki nggih wonten pamundutan dangdut. Dangdut menapa? Nggih, Tunggal Eka. Nggih. Terus Tunggal Eka njur kala wau nyawiji, njur enten Nyawiji, malih terus? sekti. Niki sekti Sekti. niki sing nyuwun nganu. Sederek Bapak Kadus. Oh Nggih, Pak Pak Adus. Kadus. Ngadri. Nggih. Nggih, sekti. Sekti. Supayane warga Sendang Rejo niku sekti. Hmm. Sekti tanpa aji. Sapa sing niki nembang Sing Mas? nembang sapa? Badhe dipun pinangkani kalian Mbak Mulat. Nah, Mulat, Mbak iya. Mulat. nggih. Mulat Sariro Rosowani. Mbak Mulat. Sriwijaya Laras. Laras, mau niku opi sepa. Aku gedhe karo Mulat. Lah kenapa? Wah, ketoke nyong. Wah, lagu ki nyong maju lho. Lagune sing piye? Sing takon. Sekti. Nggih. Sing sekti. nika lho. Ombak gede. Nah, Lah kene yo apa? Kowe ora apal tak tekel. Tekel napa? Yo. Tek. Ya ayo. niku lagu sekti niku lak nganu lagune Mas Deni Caknan nggih. Nggih. Tapi sing nganggit niku tiyang daerah nggih kula, Pak De. Napa? Oh, sing gawe Nggih, gawe. nggih niku JMK Musik kalian Mas Putu. Nggih. Oh, Tapi njur lajeng dipun aturaken ngarsanipun Mas Deni Caknan. Dadi ya lumayan Oh, temanggung sing niku. gawe yayi nggonmu ning Temanggung. laksanane lapangan Mas Nggih, Deca. Mas Deni Caknan. Hitungane lumayan ya. Lagu niku iso sempet viral gitu. Nggih, Gandeng kula wong Temanggung ya, etak-etake melu viralke meneh ngoten to Pak. Wah. mboten Nggih. masalah. Ning estu niki panyuwunanipun Dari bawa-bawa panitia kala wau nggih. ngaten. Nyuwun sekti kala wau nggih. Sekti. Monggo dipun pinangkani Mbak Mulat Sariro. Ah ngerasa watu. Ayo yo. Nggih. Sriwijaya Laras.